Sugeng ngambil saniki prahipun seni jadilan Turonggo Harjo beksan ingkang angka sepisan katur semoga jo. Ayo, oh, hei, ah, tas.
lakune kledang-kledang kaya toko pranyoto janjine tetep citro kelangalin melot miso saumpomo ojo lali kali kulo Turangga Harjo. Hei, iya Jos. Janji kusiro wong ayu sing merati amung sira dadi ati rino wengi aku tansah angenteni pendek peri terus mengumpuk
murahan terus do cumang kacroning palakan kulopis kontol beris kulopis kontol beris kulopis kontol beris kulopis kontol beris sara aku muruh sara obat taruku pendek peri terus menguntung muni sesauran sara mawurahan terus do cuma kacroning palakan holopis kontol beris holopis kontol beris holopis kontol beris holopis kontol beris Raitaku ono tresno sajroning batinku ae e jos ae e e ae e ae e ae jroning atiku analikane pisanan ketemu dasar wanita sulestyo wicaksana lan lebya ing karya Masih sing wicara
tresno kang soyo ngrembaka. Rino kelawan wengi tresnamu tak anti-anti wong ayu tak impi-impi. Soto syarat netramu ayen rasa binarung suarane wis ngumpul gamelane jadilane turangga harjo sing njuket para modho iket saya ireng sing njuket ganteng-ganteng surah ore sampure dikipatake saya sikra apa ngempule yo hae jadilane turangga harjo. Sore-sore padang bulan
konco podo dolanan. Rene rene bebarengan konco kape do cecuketan. Yuk, turung go harjo. Oh, ah, oh, ah, oh, ah, oh, ah, oh, ah, oh, ah. Ah, oke, okay, oke, okay. Oke, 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 yo bin kendang jaipong mas kon munggah ki ayo sesarengan sayur kon rame-rame bebarengan yo angrawi yo ayo
La hey pas Siapa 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 yo? Oh, oh, Yeah.